sertifikat halal dari MUI. Monggo. Iya, karo mlaku. Nyapa to? Ambune opo? Sawo. Sawo, Mbak. Ceng juga ceng. Mas Kle, kayak Mas Kle. Tak pasrahke mung kanggo sliramu tegene rasa tresnaku untuk kanggo sliramu ra nyono kowe lali karo aku pasrahke mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku yo mung kanggo sliramu ra nyono kowe lali karo aku loro atiku keloro nganti setek ning dada Baik, terima kasih matur sembah nuwun. Satu lagu terakhir permintaannya ada Taman Juruk dipun aturaken. Ki malah mbok elokke sapa?
lan mbae gitu. Terima kasih matur sembah nuwun Mas Pri nyuwun pangapunten sekeca lenggahipun. Karangan jarak ketekan iki sore. Mun aturaken lagunya ada Taman Juruk matur sembah nuwun katur keluarga Ibu Kamisa mugi hajatipun kinabulankan Allah mangke wilujeng. Pinang teman-teman sekalian Mbak Nelly dan mempelai berdua Mas Dinarian, semoga menjadi keluarga yang penuh berkah sakinah mawaddah warahmah. Terima kasih juga Duta Audio, tidak lupa bersama dari RWS matur sembah nuwun. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo.